Pertanyaan pertama, siapa nama ibunya Kanjeng Nabi? Hah? Sopo? Siti Aminah. Siti Aminah. Ya wes, betul, tepuk tangan. Gampang toh? Pertanyaan kedua, iki wes apa lanjut? Lanjut tapi gampang ae. Iya. Engko nek entuk duit tak tuku son. Emang anu apa? Lah apa kok pengen tumbas soni nyapa? Kok pengen dadi tukang soni nyapa? Pengen horeg. Horeg ki apa sih? Horeg ki apa? Horeg sing anu mbrebeki tanggane. Lah nyapa kok? Lah nyapa kok senengane mbrebeki tanggane ki nyapa? Seneng rasan-rasan. Oh. Jadi ben ora rasan-rasan langsung dikai son horeg ngono wae ya. Nggih. Oh, ngono siap.